Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo sahur. Jam piro deloken niku yo? Jam 1 ini. Diasmu lha iku jam piro setengah Jam 1 1 lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo sahur. Ojo kolo rai. Bapak-bapak lan emak-emak, adik-adik, lan caca-caca, ayo sahur. Ojo kolo rai. Iki lha opo muter iki kene? Jadi lewat kulon. Kapan jaremu opo Mang? Kok gendeng sih? Jadi lewat kulon. Lewat kulon wis, ayo wis. Kok muter aja rek koplak iki. Singga poso ra usah. Tapi lagi utiku mat barang. Tuku sopo buka iki. Nek tuku buka tuh. Uti loro barang. What? Nek koyo nang ndi iki. Tutup tutupan kabeh. Wis. Delok apa iki? Iki iki. Waras wis nek iki. Kok boten loro lunga. Kok boten loro lunga. Bisa. Kowe orang tua kowe tuwa maneh. Sahur. Matamu iki gak ero. Sahur. Oh, aduh.